Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Bianita Alvanusa. Kula Nisa Diaktari. Kula Vanessa Dania Putri. Kula Anissa Zahra. Kula Marina Wulandari. Ing dina iki awak dhewe arep praktekke kisahe Malin Kundang. Aku sebagai Mande, Aku sebagai Malin Kundang. aku sebagai Saudagar, aku sebagai Rashid, aku sebagai Putri. Ing jaman biyen ning pantai Air Manis Sumatera Barat ana ronda jenenge Mande Rubaya. Duwe anak jenenge Malin Kundang. Ing dina Rashid kancane Malin ngerti kapal gede ing pantai dermaga. Rashid langsung marani Malin Kundang arep ngejak ning luar negeri. Waalaikumsalam. Oh, kowe to ana apa sih? Aku duwe kabar yang bagus ya. Kita ana pantai gede ing dermaga disane awak dhewe. Wah, kebenaran aku bagus. Kira apa fungsinya? Biar apa sesuai. Aku pengen bawa ini. Nanti saya luwe apik. Aja lali omong kaneh bumi sik. Iya, aku tak njaluk restu marang ibuku dhisik. Ya sih. Sesuk tak tegur nang kata-kata. Wah, ini nasi ke awak dhewe. Kepiye carane? Aku arep pisan Pak Kamal, aku arep luar negeri lewat kapal. Apa kowe teh bali kali Pengen ora di tapi aku pengen dibawa nikah si awak dhewe lan ngisi. nek pancen iki karepanku. Teman-teman iku muga kowe dadi wong sukses lan sukses. Lah kapan le arep mangkat? Isok-isok, Bu. Ya. Sesuai itu, Mande langsung ngeterke Malin Kundang ing dermaga. Apa sih lah kabeh? Kan iki aku. Hati-hati ya pandangan ibu, selalu apik gawe awakmu. Nggih, Bu, dongake aku bali nggawa bondo sing akeh. Kon terus panis banget. Sakwise iku Malin lan Rashid langsung budal ing kota. Awak dhewe arep kepiye? Aku ya ora ngerti, aku ora mikir. Para pedagang krungu obrolane Malin lan Rashid. Kalian begitu yang benar, Pak. Dan aku ngomong aku Main kuat kan di Ayo kita. Sekarang siapa jenenge karyawan nang nyari Bapak? Sing lanang. oh Pak, Malah main kondang kau. Bapak sing menang. sebanjure Rashid langsung dikon bali amarga keset. Malin Kundang dibadake jodoh kalih Putri. Saulan sawise omah-omahan, Putri lan Malin Kundang dagang ing desa. Hai Rashid. Malin, saiki wis sukses. Putri, Alhamdulillah. Wes makasih ya, Pak. krungu kabar kuwi, Rashid langsung ning omahe Bu Mande ngomongi kabar apik kuwi. Mak, aku olah kabar nek ana kabar gede ning dermaga. Saiki Malin Kundang wis bali. Apa ya? Heeh, ayo saiki. Ayo. Woi cepet loh. Malin akhirnya anak Bali kepiye kabare? Sama kowe? Kowe edan to? Duwe ibu sing melarat lan baru gak kayak kowe. Aku ibune Malin Kundang. Kowe iki sapa wong edan? Kowe edan kok aku ora tau ndek ibu sing makan kaya kowe. Aku ibumu, aku sing gedheke lan aku sing lairke lan gedheke awakmu ngopo kowe saiki koyo ngene. Kowe iki sapa? Aduh, aku ora tau ndek ibu melarat lan reget kaya kowe. Ya
Vale Malen lan Putri. Langsung juar ta ya. Juar aja kayak kalian bukan bukan. Ya sama sih. Bro, lu. Juar. Juar. Banjur Malen kondang dadi watu lan Putri tenggelam ing segara. Iku mau cerita drama